Bakaswan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina, ora sah dadak kakean gunem tanpa guna. Nek sampean merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis gawa sata Kurawa lho Kang. Saguh meksa karo Kakang Prembanduna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho kok seta, kok se lho kok modal pemaksaan ki piye ta iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Patih. Kowe karo aku ki padha-padha ana praja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng kenging padha nyawang yen tong wong-wong Ngastina padha bentas sirah, padha regejegan dhewe. Wis ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingin bakal meksa karo Kakang Prembanduna yen perlu Kurawa ingin bakal jihad karo Kakang Prembanduna. Lho, apa dianggap aku ora duwe jago napa piye? Yeah.
kita kang kinaryawang sepindo kumbang caping awang Mastu pranama sedem awikna mastu silat meriwang jagat karana sirang tandha kawisisaning disana sono sinawung lan kula pestu masis tantur lambang budha jinantur tutur katila tula tulat melat ing paradya binur sita ngumpama panis kara karana gyatum yang jaman purwa binar ditameng laluta mangkat kapasan ing gupita tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung sang murweng koto sebebiar dimadining wayang purwo bulakan ikundoli narik ruting boso dumeng puno ngomusuro sunani narasaya karaus mulat cari rohang rosawani ruhing diri rosol mongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco Jarwe rinakup caing cari tulu beciwis gumelar jeneng pagliran yaiku sejatin amriksani pagliran dingin purwo Surya Condro Darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahari ratri hangi deri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kuyosi rambun kuyo jawa pating kerembiak Dado padanging kutu-kutu alangan toko Brun wonom yang brun tuyo dado brana antar mpawi jalan Padang terawangan nari sang kembang rawi Ingeng asam merbahani jagat Mungguing jagat ditang duk mungup-mungup Mungguing hangrani bukir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilato bumi Soyo dangu Sumunusan diwangarko Katon semua belak kanan kiring abang ismu jenar Kapar bawah nari sang diwang pasonto Tanam tuh katon ijo Royo-royo hamangku gunung Ingkang biru moyo-moyo Pujuing gunung kini melan gendalu kasih Ring prabancono Lenggat lenggut Nganti kaya gunung Makuto migo Tanpa tawis dangu sholah Ingkau lo dasi Dini luar sangu poyo bugo Garap tegal sawai Anglur seluruh tanah pedote sinambisa sendonan sesindenan mikul galukune anggiring rojo kayani sawane ana pirembagan somoro wangi sang diwangarko saya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ing kebat papat lur kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging pertapaning soko limo yang pertapaning soko limo kawis dengan remu-remu sang diwangarko sumunar
semune hanging semiseng seming swasana. Anggih mapan wonten ing sak jawining tlatah negari Ngastina. Wonten satu giling pertapan ing dat ngalilo kaliling salju swasana kang sarwa miring weh warata. Awarni biru beburian cahya wilis menes pindho winangun kang sarwa pantes. Garis jemeng hangga grenceng sinusul panjengan kayun gumang lunging jurang jinangkepan linggak linggok linging toyok mericik datanku jiwa bekasanan joking tebing dadya grojogan dasar pasiten subur wibu mirah toyo pramila sagaduking paningal kinembung ijeming gegodongan sinlo panjreng puspita manca warni lamun katron sakti mandrawa yayah babut permadani ginelar hangemuli madaning pertampaning soko limo lurung-lurung mangajet minggah ing ngargo katraning minangkun talundagan kinajek saben sak jangkah ambali katingal inggil agul-agul watu lintang pinggir ginapit perbatang kayu gurdo jeng janglot walik lartuin wali kukun dadyo katingal sentoso minangkuning kono toto lungguring budaya tuwin bobot derajating panembah datan tinilar tandane dene saben sak pandeleng katingal wonten bali palereman sinartan sasana panembah mring Gusti wewangunan pinangun candhi tinundha-tundha adek-adekang sadaya sila perbata kukuh bakuh gegandhangan noraginggang ginambar gambar ukir lunglungan bongkoting saka sinangga umpagung apindha sirah yaksa dawaning blandar wulung topo adapurna garaja hanya nggo pepayon sila cendhani gilar-gilar yayah sising mina jaladri sisih kanan keporo ngarsa wonten pura pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepining swasana kasembuh mintiring maruta midin temah bangkit hamemangun reming poncandriya dedhep tidhem tanmon nyabawa ingkang kabar samung swaraning wasupitri ingkang samya ngidung mantram sakti sinartan puji santi rahayuning sagung dumadi lasin nanto wawin yung menggamat daning pertapan soko limo menikut warnane pujang ganing perut jongastino peparap dah nyewang durno yosang kumbo yono yosang durno pandito buntas kawri sitik paling air sabarang pangantikane dadi turto kasungan kasekten linangkung bebasan dinata mendat jenro menter kilombak bengkung sinuduk utung milo datana mokalamun sinengkaken ngaluhur Senugroho dening Nalindra Ngastina minangka dados guruning Sangya para Santa Kurawa tuwin pujangganing Praja Ngastina Risarjuna sang penemban Durna sawetawis daten sowan wonten negari Ngastina amung lewenggan madaning pecrabaan pertapaning Sukalima sinebo sangganing para cantrik mangyu dijagan datan kantun sowanipun ingkang putra niki Bambang Haswatama. Riwis nyomulat sowanipun ingkang putra Sigra Medhar pangandikan Sang Tapa Begawan Durna. Dadya kumangun jeneng pangandika Sang Tapa Pandita Durna ingkang dereng kababaring lisan. Niring ulun kapurba risang ngerbeng ngeret thank you.
Sri Tinon ning pasé wakan Pusana maneka warna Peteng Udyono Myang Pancra Sarwarukma Manik Nara Nara Wakta Obro prabanyo kang su merat kenyaring tejo lalewa Raras
kang samyo halenggah neng dambar kencana sumunar prabanya lir Bathara Darma kumelarang apa kang samyo sumewo dinon kati samudra pasang kata kang samyo trapsilo nganti wicilengkang sabto pangandiko sang abupati kondong bleguduk semalu gembel semorante semorante hawelo hawelo anak anong anindito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama padha kandirharja samprap taun nang pecrabakan saka lima kene ngger anakku swatama bocah bagus nunamit pasang kaliman tapi tina bina ini lodoni dumawain tawang tuwang orang memperemban wantar sabdo pangantiko paduku amji dateng wiswani pun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparang lo ngaturakan sembah semua ngemeng pangabek diku lo kunjuk sandap cenilo paduku orang memperemban durno ing soko limo orang memperemban oh iya iya ngger tak tompo gawe gede ning hati ning wong tua orang liwat pengestu ning wong tua tampan nono ya satama lopun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan ya nadyan akeh sanggane para santri manguyu jejanggan ingkang padha suwita marang kersaning wong tuamu nanging kabeh ora ana ingkang nguju prana nang penggaling Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggon namu sowan ana ing kersaning Purnama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken sak lebeting manahipun ingkang putrapun Suwatama Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jeng ngandika Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Soko Limo malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa Penemban Durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding kang putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika andadosaken prihatos raosing manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jeng ngandika Kanjeng Rama Penemban menawi kapereng kawedhari kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para santri, para mangyu jejanggan
Monggo kula dherekaken manjing salebeting pertapan pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang putra pun Bambang Suwatama Rama Perban dateng sinten malih sing ngandika Rama Perban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dhateng ingkang putra pun Suwatama menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dhateng Priyagung Ngastina mugi sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjo atur kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kininten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindring Ngastina Prabu Duryudana Rama Perban anakku nger anakku wong gagah anakku wong Sentosa Swatama nggih wonten timbalan ing dawuh lante panggraitamu gagapi marang kahanane wong tuamu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan yo nger dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima lan aku ora nglakoni sih bocah sono negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora sih bocah sono negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku sih bocah kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku. Nun sewu. Ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ini ya kan sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi sih bocah ana negara Ngastina mengko tiwas aku adoh-adoh sawang mana negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane inggi kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho Asatama Sukalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Sukalima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi ning rasaku merdika ya mung emane kamuktaning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwada menika dadi guruning para Kurawa mula tumuli aku ngenyam kamuktenan negara Ngastina nanging perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa ora kabanta dening negara Ngastina mekaten Perban dadi upama aku ora sowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan Sukalima kene mekaten Kanjeng Rama iya menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh menapa ingin dados sabab itu dening paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun Suwatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabdo pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng paduka ambah barana dhateng ingkang putra pun Bambang Suwatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggali piyambak tanwandi sak mangke menawi boten kiat penggali paduka Kanjeng Rama tan wurungan amung ambebejer dhateng penggali paduka ingkang pengasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae dinten samangke kula cumadong dawuh kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban Suwatama Suwatama wonten dawuh para maju wonger Majuwa tak jarwani jati ning lelakon ing Begawan Durna iki Bambang Suwatama Hendra ingkang musbutorum siliring samirana bre sekar kadung
ngas kandanyo ing mawek rara srenaning griya om om hin sasama wonten dawuh rong perban kowe iki anak pendhita kok gawe erek ra ono batune dikekke wong tuwa. Nyun pamunten wonten ing gimbolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Satama, wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggonipun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi, temene ora kok perkara. Nggonipun bapa kagel kogelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ya ora. Apa meneh pun Rama wis jelek suwita marang negara Ngastina ora nggih ora kowe tak kandhani ya Satama tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe nganti begawan Durna persasat sikil dienggo sirah sikil kadang kala aku kuwi pendhita ning kudu tumindak elek kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane. Inggih. Ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu. Supaya sesok yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tegese wis tuwa. Kuwi iso nyawang marang anak. Inggih, mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kek kok pakartine elek. Begawan Durna kek kok pakartine mesti dadi wong sing nglinci picarang papak. Stemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa yang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake nang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka, saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning ewa semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudha titianing para pangeran pati. Menapa ing sampun kula lampahi menika lair batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang owel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lair, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lair, wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pineski marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin. Kowe wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau mrut cocoka guwa garbane ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajo. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi merga saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, nggih, kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kowe tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumulin tepi kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita,
dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdi sing apik, ngabdi sing becik. Yen dadi sewijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam Padang, mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarate wis tekaning yuswa, tegese wis kelanduk yuswa. Kuwi ibarate kaya dene wong antri kok nggih. Mekaten Kanjeng Rama. Lho iya. Mung kari ngenteni pestining Gusti, sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban, ya kuwi dandan-dandan marang uripe. Dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat Kang Murwengdat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrap ingkang bapeng saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lahir saka gua garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sewijining pendhita. Nadyan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ingkang pinunjoling apak-apak mbrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satriya ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satriya ingkang ngungkuli marang kadidaning Kumbayana nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pestining Gusti ora kaya ngono lelakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek ku dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul lek ku dadi pendhita ku ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Suatama nalika bapakmu ki arep nyabrang bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pek bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene mung klakon sak candra nyabrang bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge Raja Macama. Inggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekajar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa? Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran Badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi, ya kowe kuwi Bambang Swatama. Lah ingaten nek leres kundangipun para tetiyang suku lima ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning galake papat. Inggih. Nalika semana galake papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sami sing lairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku urung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Inggih. Inggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dhek mangkat. Dhek mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora ndek bojo to rasane. Inggih. Wilu utama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra, tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim anapa tim B? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampeyanmu dhewe lek ngomong. Tim Purusa.
Nalika semana aku tumuli jawab karo Dewi Kerpi. Dewi Kerpi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong ngalur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Kerpi. Sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyo marang Sukalima kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan, ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukalima. Lah, Satama, kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu kuwi jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu. Neng uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Tas sampun wonten Ibu Kerpi. Sawangan to. Ibumu Kerpi kae wis teng jleket tutra karo karuan. Nggih. Nek kowe tak kandhani ya Satama, satemene ana ingkang gumandul ana ing atining Begawan Durna, ingkang seprene ora bakal iso lakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna, penggayuh mono yen pancen di kanthene ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti tak kira bakal iso kasembatan mergo ingkang gumelaroning jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk digayuh waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad mergo tekad kuwi pok ing karep wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon mengkaten ning yen ming karep ngono kuwi adat saben isih maju isih mundur lajeng keparang paduka Kanjeng Rama. Lah kowe tak kandhani ya Satama. Setemah dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaring pun bapa. Ngene pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Ingeng setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa ta wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama. Ingeng wigati rembuke wong tuwa iki gandheng kowe wis duwe, aku wis duwe anak. Kira-kira piye nek upama pun Rama nglakoni bab ing kaya mangkono mau? Nyuwun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama, kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan, inggih, saestu. Lahir batin. Nggih, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama, swarganipun tiang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiang sepuh. Mboten badhe badal dhateng kersanipun tiang sepuh. Soho tamel kabagyanipun tiang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Durna. Oh syukur syukur Satama syukur. Malah menawi sakmangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumatama ingkang sagah ndodhoka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kula wau tumunten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama supados sak mangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Kentos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Satama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjanganing Begawan Durna, wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mangsa kala aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswarganing wong tuwa, Satama, wis dadi kaswarganing wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca
sikrong rake nawang sesongko. Ong nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong kurto kuro reka kiri kiri Ronanggono magawe gelari rawang-wang. Oh. Oh. Didhumadyaning pertampaning Sukalima nalika semanten wonten sabdanipun Begawan Durna tinampi ingkang putra Bambang Suwatama. Dadosaken tintrimadyaning pertapan Sukalima nadyan kathah sanggaring para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama. Para dene datan wonten ingkang samya nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna. Mlenggahi kanyumi nungga wardu kanyut ujarane wing gantir wadu jarang mangeca kena durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba samya alok yen tono priyagung ingkang rawuh wonten ing pertapan Sukalima. Tansanes kejawi namung Pepatih Ngastina Arkana Patih Haryo sing kadhekaken Raden Dursasana minggah madaning pertapan Sukalima karya cingak sangganing para cantrik mangkono mbeng para kawula kanca piya piya ana daya minggir jalur dalan jalur dalan jalur dalan
Sinongwati cekak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra pale lumut ambregang awito dedenceng dencengan oh gondok blekuduk swalu gembol semarante semanti hawela hawela. Satama wonten timbalan urung menban. Lah kok dadi ndara dasih? Omongane dadi pirembukane awake dhewe. Lagi wae kowe matur ngangsanipun Rama yen to aku rasowan marang negara Ngastina. Tan kurma iki mengko dadi penggalianing para priyagung negara Ngastina. Lah kok iki adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Soka 5 ingkang rawuh ana ing pertapan Soka 5. Mbok menawi menika beto dawuh timbalanipun sinipun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang atos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Rekyo Nopati Harya Sengkuni. Oh iya iya nggih cah bagus. Prayogane luwih dhisik nggonmu Ngabyantara. Lho sampun mboten kirang prayogi. Dipateh padha rajo sak praptamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya iya Kakang Penemban. Slamet tekaku ora nemlon sewiji apa. Kakang Penemban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Ora liwat pengestuku tampan ana ya Di. Ndak gegem dadiake jimat paribih. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Soka 5. Iya Kakang Penemban Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Soka 5. Oh Dursasana kowe padha harjo. Anakku Dursasana. Wah, nggih. Bapa Penemban. Wilujeng nering sami kula sowan kula tebih saking Rubeda. Lho ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya Dursasana tak tampa. Pengestuku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasandursan. Paringi pangestu paduka apawahana kabagyaning gesang kula. Bapa Penemban. Dursasana iya prayogana dhisik ngono ngadep ana ngarsane wong tuamu Begawan Durna aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengkuni. Eh kula semanggaken Bapa Menemban. Dik Pati piye Kakang ana apa Janur Gunung kadingaren lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Soka 5 yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa. Nangke yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengendikane anak Prabu Ngastina. Mula gage adipati tak paringi kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Soka 5 iki. Iya. Matur nuwun ya Kakang. Padha-padha ora apa-apa. Inging sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna. Heeh. Dine ndungkap angka loro. Panjen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe. Lan aku percaya Kakang Penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggrahitane mesti wis isa maca karo batine adimu lanang Sengkuni. Ning luwe prayoga lamun kowe mblabari kok, Dik. Mblabari apa wigatine? Oh ngono. Iya. Supaya luwe cetha merga panerka Panyakrabawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbo karo sediamu. Oh iya yen pancen ngono aku tak matur. Iya gage matura ngene ya Kakang. Sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana kinenan jehake marang Kakang Penemban Durna ingkang wis watara suwene sak candra iki Kakang Penemban Durna ora keparang sowan ana ing negara Ngastina
kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang, sampeyan iki kudune ngrumangsani yen Kakang Premban kuwi urip ana ing negara Ngastina, ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina. Panjenengan diparingi pengayoman, panjenengan diparingi penguripan, panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina. Ning kok nganti teko dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebab e apa? Yen pancen ana pengendikaning anak Prabu ing gawe kogel kagelan atine Kakang Premban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen Kakang Premban Durna kuwi kurang nggone ngenyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, Kakang Premban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa. Yen bondo donya saka lima kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge Kakang Premban Durna. Nek yen ana perkara liyane tumuli paring dawuh Kang. Kakang Premban Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho Kakang Premban. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsuli mbaka siji. Apa sing dadi pengendikaning Adipati Harya Sengkuni? Iya, Kakang Premban Durna. Kosek. Yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang dak rasakake dina iki saka paringe anak Prabu Ngastina. Oh, kuwi kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggo napa? Iki kabeh dudu paringane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki peparingane ya kuwi Sinuhun Prabu Destarata duk nalika semana. Saklengsering Prabu Destarata ing gumanti keprabon ana ning negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Joko Pitana ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana. Oh, nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasah aing-aing kang ngomong ae. Perlu tak teliti dhisik mergo kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Destarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ming tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yen kamukten sing tak rasake iki peparing anak Prabu Duryudana. Oh, dudu, dudu. Ya mong aku wis kebacut suwita marang negara Ngastina. Sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku. Iya. Ning perlu di jejegake bab perkara leparing kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Destarata. Ya. Ingkang ngangka loro apa ana? Priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek wis rawung karo wong Ngastina kuwi wis setahunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis hafal lambe atine piyai-piyai Ngastina kuwi hafal. Yang digagas tenanan pancen pengendikaning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ning ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan. Kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tangguh tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama luput ke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai. Ngono kuwi wis biasa wis kelakon. Iya. Dadi aku wis kulino. Yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang gone duweni probeya. Oh, Dik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probeya iki dienggo ngapa to? Probeya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asondo langit, nenek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana pices, numpuk barang sing kerto ajine gedhe. Neng upama engko dipundhut pangwasaning Gusti, oh wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, Brana Picis, Prabeya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan. Upama ora kuat kegunaan derajat pangkat, bondo donya lan kelungguhan. Uang mesti mau Mas Salin Sringat kuwi wis biasane kaya ngono.
Mula aku bak perkara bondo donya iki ora tak oyak banget kok, Dik. Bak perkara derajat pangkat iki ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna iki derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku iki ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik ing kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwita marang negara liya saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu wacake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendak negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna iki ya ana saka lima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya. Ya, ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya dudu perkara derajat pangkat. Dudu, dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug marang aku to. Derajat pangkat kadunyan iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumraping Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mong gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayuhanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sih tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh, aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kok ya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek kudu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya dok nalika ana lakon Lengotala. Tumuli aku njupuk Lengotala saka Sumurupas. Kanthi aku ngraket cukup dom-doman, tak lebokake jroning sumur, wekasan gendhoka iso tak junjung. Terus kowe ngrangkul aku, mbok anggap aku wong pinter, mbok anggap aku wong sing sekti. Tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Destarata. Tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa. Kowe karo aku ki mung kanca, ning mergo banget gone raket, tumuli manjing dadi sedulur. Kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang. Ya mung padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh, ngono ta. Heeh. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik tadi sing dianggep sedulur kuwi yen ana garis sing getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas duluran iki iso dadi mungsuh aja dilanggengke ya Dik Patih. Ning sak gedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pengendikane Kakang sing ngandhaki yen to Sengkuni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe nganggep kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara ning grunjal atiku. Adi aspal. Perkara grunjale kok bingung. Wis ora, iki rembug wong tuwa. Ha iya iki rembug wong tuwa. Grunjal atiku seprono sepene aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur, ning jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep menungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho Dik Patih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa. Aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdeka. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulane ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur ora apa-apa. Ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku. Kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek pancen panjenengan wis nemtokake dinane kapan pasiwakan ngarep-arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina. Wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nopo paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa,
tur sampean wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampean iku mung kanca, mula aja lara penggalimu nek aku kepeksa ngerangket karo Kakang Penembahan Durna. Tak aturake marang sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampean nampa pidana merga sampean wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja nagara Ngastina lan ingkang wigati sampean wis ora kersa sowan ana nagara Ngastina. Tak anggap sampean bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina, Kakang Penembahan Durna. Durna ina panalingane ora majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Lho Dik, lek rembugan karo kowe iki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Pati Semun iki pancen kaya ngono kuwi. Nang ki jebul isih meso. Kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni ngiri godha karo atiku. Oh, dipate, dipate. Aku kuwi wis matur to, Di, saka lima iki merdika. Saka lima iki bumi perdikan dudu ke bawah keperintah negara ngendi wae. Dene aku swita dening Anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerusake marang pangandikaning Sinuhun Prabu Dastarata ingkang kudu tansah setya tuhu marang Nalindra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalindra? Aku wis ngetokke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Saka Lima jer aku ya nduwe kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Neng pendak-pendak aku mesti kudu sowan ana nagara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupadi lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kahanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, Dik, aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe bondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna li arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winentu ing wektu, tegese Kakang Penembahan Durna ora kersa sowan ning negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ning negara Ngastina lho. Jeneng Anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan Anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan ning negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina. Ora usah dadak kakehan gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sata Kurawa lho Kang. Saguh meksa karo Kakang Penembahan Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho kose to, kose lho kok mutul pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Patih. Kowe karo aku iki padha-padha ana praja negara Ngastina. Iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng king padha nyawang yen tok wong-wong Ngastina padha bentak sirah, padha regejegan dhewe. Wis ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan ning negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingin bakal meksa karo Kakang Penembahan Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jiat karo Kakang Penembahan Durna. Lho, apa dianggep aku ora duwe jago napa piye? Sewu pergi nopati Romo Penembahan Durna menika tiyang sepuh kula. Menawi rene nopati badhe njiat dhateng Romo Penembahan Durna, kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murino apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangan tika badhe meksa dhateng Begawan Durna langkung-langkung pepunden kula Raden-raden Kurawa Pangeran Pati negari Ngastina badhe meksa dhateng Rama Penembahan Durna kula ingkang boten trima. Wah, Satama.
Kowe iki mek ngabdi karo wani karo Pangeran Pati sarta nggo menang apa? Nyuwun pangapunten Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri lusi jalma tan kena kliru. Sampun kulino ngempuke watu ngatoske banyu. Ning kula aturi nyawang dhateng Blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Aswatama kalah karo para Sata Kurawa, tak enthengake patine Bambang Aswatama. Wah, jiyat larak metu nyoba dadyo. Kita karepmu Dik Pati. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi ndi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kono geblibete sengkune mesti gawe rame. Oh, mbok yo tok lereni to sengkune. Mbok yo tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake batang atimu. Anak Prabu Duryudana ora ngersake dadine Pancakara. Men kepengen nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng nggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem. Negara Ngastina kuwi ora ayem. Mergo Narapraja-ne seneng nggokke marang parintahing ratu, Narapraja-ne seneng nambahi parintahing ratu. Enggeh satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem ngeneng Ngastina apa mboten? Kowe gelem tekan Ngastina apa ora Kakang Durna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Heeh. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ngrudo paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkune. Kowe ki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok iki kok kaya ngono to. Aku mah ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek tok kon ngladeni karo nggonmu duwe tuwindak kaya ngono iki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kowe. Apa ngerti Begawan Durna kuwi wong jireh? Hm? Wah, Begawan Durna kuwi wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem ning negara Ngastina nek ora gelem tak jak gelut nek pancen tegelem nekut teng suwan ning Ngastina ayo tak derekake iki durung wancine Dik Pati aku isih duwe gegayuhan tegese sampeyan ora gelem mangkat kula ora gelem mangkat mboten kok ora gelem ning durung wancine ora sah kakehan gunem tanpa guna nek ora gelem mangkat lakon tak rudo paripeksa Dik Pati ora sah dak dik kula dudu sedulur sampeyan, kula ming kanca sampeyan. Ora san dadak nyebut dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak rudo paribeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok sengkuni, sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, hm? Ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jireng, getih wedi mati? Apa nggir aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Nanti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu selawe taun. Metu njaba, metu njaba. Ora neng kene papaning wong Bandayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni. Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Kula ora wani nek sakniki. Ora wani nek. Metu njaba ya metu njaba. Ayo metu. Iya. Mbak Yu. Setemene aku iki jane wis ora seneng suwe to ning pertapan Sukalima. Pendak-pendak kaya ngene iki, pendak-pendak kaya ngene iki. Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu suwan anu suwe to Begawan Durna, aku tak golek suwe to liyane ya. Aja kaya ngono, Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukalima. Kayane ora penak ndereke Begawan Durna. Aja, Mbak Yu, aja kaya ngono. Aku tetep arep metu. Bayu kena tak kandhani apa ora? Loh. Aku wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat. Aku nekat.
sampean merengkang Pernatan Sukolimo. Apa kudu tak rudo paribeksa? Batu-batu, kowe iki adi kok nantang karo wong wedok. Kowe adi kok nantang karo wong grang. Kowe arep ngopo nek aku arep metu arep ngopo? Sampean kudu tak jiat tetep nang kene. Aku ora usah kok. Ayo, kowe apa aku sing tengari? Kowe ala deri kene. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya omong ora nanggono magawe gelari rawang wang omong walatala Swatama marang kadhak ora ngerti tata krama ing atase aku ki bendaramu. Kowe ming derajate ngabdi aku Pangeran Pati lah kok ora tata krama ning ngarepe ing Surtayu. Tak gawe tata krama. Yen pancen krama ming arep gawe geger kanan Sukolimo, Swatama ing ora nrimakake. Jeriki aku mbelani kelawan Kanjeng Rama. Yen ngono kowe dadi palanging para sata kura kok bakal mboyong kalawan bapakmu. Apa abamu Raden Surtayu? Ayo Boyongan Rama Penembahan Durna lamun iso nglangkai bathange Swatama. Wah, ora minggat tebak darawane margane patimu Singalena Prapting Lalis Raden Surtayu.
Durmagati. Jajanane kula tekan kene iki ora kepengin gawe kicil lho. Kula kepengin gawe lame. Niate apik mung kepengin mboyong bapakmu Begawan Durna supaya gelem cuwan maneh ning Negara Ngastina. Ora nglilwake. Dawing Koko Prabu Duryudana jalalan. Malah ngunekke aku jaranan. Ola. Jalalan. Jalaran-jalaran nek nganti bapakmu Begawan Durna iki gak cuwane ning Golong Astina mengko ndak dilalani cing ola-ola kalau para kawula lan para punggawa Nayaka lan Sentana Golong Astina. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong digdaya mergo kowe putra Begawan Durna ning sadal dili. Kowe iki abdi. Kowe iki mung batul, batule para pengilan pati. Ola ana ing atase batul kok molo kalau juragan iki ola ana. Nek juragane apik, juragane becik, ora gawe geger, mesti aku ngajeni. Ning gandeng juragane wong elek arep mengso karo wong tuaku. Apa dikrasa utawa wedi karo para sata Kurawayu jajal. Anak Begawan Durna ora iso ngobrak-abrik barisan Ngastinaja Duntang Bambang Suwatama. Dadi cetane kowe ngeyel. Mesthi wae aku ora bakal ngelilake Begawan Durna dipeksa dening para sata Kurawa. Lah pancen wis lumuh diajeni. Angel digawe becik. Nek pancen kaya ngono ya nyuwun ngapura nek aku kepeksa tegel kalau kowe. Kowe iso ngalake Coltayu, iso ngalake Kalto Malmo nek Durmagati aja disawang mlipat siji. Tegese kowe dipandang sebelah mata. Kowe arep ngopo? Kowe mica menang kalau aku bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Iki melganing patimu bangga utayun Raden Durmagati.
sampuhe kegila-gila. Wangune wis dinai jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak apa-apa. Rambut kula dicandak, dijungkilke gebuk sakayange gendodo, Mas. Kula cuma gaken, Mas. Iya. Alah, alah. Sotomo batur kowe juragan-juragan kalah karo batur. Nah aku izin. Kula kok biasa, Mas. Ra izin. Ijen gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak ijen-ijen barang iki? Kalah ya kalah, mundul, mundul telatul. Wis rasa mujur. Kula iki lumangsa kula lajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti pun gagasan. Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah. Mungsuh Petruk kalah. Mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu Kulawa. Neng gandeng critane Acatama kudu konflik. Waduh. Kalau Kulawa mula dadi pelang. Batin Kulawa lho, Man. Acatama mesti kalah. Ha kok Kulawa sing doblak-ablik. Jigel, jigel. Alah dene Lenatah nglekoso. Lha gawe wayang nganti sasen-sasen mingkalan. Percuma, Mah. Sing goblok opo kaya ngene. Durma Gati putus asa sajae. Mangkel e kula. Dintenteni bola-bali. Niki niku ora barang mulah lho, Man. Nek nukokke gape yo lalang. Lha ngecat nganti iki ya lalang, kulite ya lalang. Ambalang pelang kok lak tau menang ki ngono ku nyuwun sewu, Mbok. Mbok ya cekali-cali gawe lakon sing Durma Gati ngelol. Apa? Ngelol. Ngelol, ngelol. Nyeli. Hah? Nyeli. Nyeline sapa? Pokoke ngelakon nganti lho, Man, kalah terus jan jengkel. Tempu-tempu anggere metu minggu keguyonan kalau dolop-dolop. Nalake ati pokoke. Apa nyatane ya kalah tenan kok ya. Kalah karo menang ki ora kok perkara ligawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksude? Iki wis ditata nang kotak bayang ya metametu metametu. Lha niku nek metu pican ora trimo ya. Los tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya duwe ketrampilan ditokke. Ora aku perang kok mung ngantem. Ngantem. Bar ngantem diantem nglekar. Diampet. Mungsuh ngantem iki diampet men ketok nek ora lara. Nek ora lara mungsuhe mikir, aduh tak antem kok ora apa-apa, mesti wong ampuh. Kowe nek diantem pisane gletak mbebeki le sambat ngaruwara. Lolo tenan e, Man. Lha niku omong ngapusi nek lara ya lara nek ora ya ora. Diwas ngampet ora lara pindhone nglekal ora cadal sing ngusung sapa? Moko teng pepelangan. Napa kula wae tau pesen ambulan? Deleng tau. Sampeyan niku pate ora nggo pikiran. Wong waton omong waton lekop. Dengkulmu melocot kowe. Sapa sing arep maju? Susah aku malahin Anggere Kurawa Kartomarma Surtayu Durma Gati wis maju aku alok mesti sing bengok wait kuwi mesti wait Cit Nun arep maju apa nek selo wis ora ana sing maju ya lho nek arep maju mrene ya. Jaya Merata, Man. Nenek-nenek nganti sor-sor Surtayu kalah. Kakak Kartomarma kalah. Durma Gati kalah. Ampun di sesar samul anu. Ampun di sawang ngenteng Citraksi, Man. Ya. Mumung suwe
Asatama mbetengi bapakne. Bapakne ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Satama sing nesu. Aswatama. Anak Pendhita Durna. Kurawa mundur kalah kabeh Edian Sasatama mesti ngempake Aji Jaya Jaya Kawijayan. Lah iya. Tantang nek wani ditantang. Aswatama. Aswa. Ora asuwa. Aswa. Aswatama. Nah. Kowe aja ngleleng. Iso ngalahke para sasta Kurawa serta Yukarta Warma Durma Gati. Aja gem. Gembelo sisiramu greleng papa. Panu kadas kurat. Pacakmu, papa. Iki Haryo Cibinong. Citraksi ingkang keduga. Kelakon nyanyi nyangkeng sirina sirahmu wis dit rasa omong aku melu tratapan aku ki melu ngampet ambegan nek omong jebul saiki ngene kowe ki nek omong mbok alon sareh ora sak kesusu alon kami sosolon mergo kesusu-susu jebul alon Asatama. Nah Sir Pandele, gampang Sir Pandele. Sirno Margolayu Leksana Abia. Munggung gawa pelinteng tak pelinteng diasi. Wis li omong ting pecut kok jengkelit bareng. Ngetoke nek tau main ketoprak. Tata tahu dadi bobo dupak ketoprak. Asatama. Kono baran. Kok kowe ora basa? Kowe meng abdi aku bendara. Lha kok kowe ora basa karo aku? Begawan Durna tata bobo basa anu tak boyong ning negara ngeng. Ngastina. Iso mboyong wong tuaku waton iso mecah dadane Asatama. Pipi pira? Piye? Mecah dadane Asatama. Wewe ladalah. Edan sesumbarmu kok kaya wani dilat persiabang kok kaya wani mecah bing. Wesi gligen. Kelakon mati dening aku kowe ketiban. Tangane Jaharya Citraksi tinjung akhirat. Mur maju jajalan legane atiku. Tiban tangane Asatama ora pecah dadi loro sirahmu. Aja dundang Asatama. Tenane. Kurang percaya jajal apa piye? Jajal nek ukurane pas. Ora masalah nek lobo ra dadi ora rasido tuku. Kowe tekan kene arep kokean gunung tanpa guna. Ngelangla. Ngelabur kowe. Ngelabrak kowe. Ketiban tangan pecah dadamu. Ayo coba. Dicoba rasaku gamelan sik. Iya. Mama mesake kanca-kanca. Iya. Manut karo. Cawet. Jabeng. Capeng kok cawet. Sorry orang kleru kok. Ora mati dening aku derajat apa kok. Kudus weh, mutar. Dilaleno aku. Ngantem mabet. Aja endok kowe tetek antem aja endok e edian kowe dak ora kena. Wus. P-
sapa papa padake ra iso pencak. Pokoke ra kena ngantem aku kowe. Modar. Modar kowe. Dani kowe keparat. Ben mbok nganti tugel boyoke. Wah! Wah cikur. Terus ya ora. Wis cukup semene wae. Cukup sekian saja. Piye Cit kok men sedih lo? Lur. Sesotomu ampuh tenan. Sesotomu ampuh tenan. Kula anem gendodo sepisan gletak kaping pindho mboten rasa. Kula candha sira iku gejog lemah dilek. Terus aja kula tendang niku endah edan to. Oh, kula kepleset. Ning rak rapopo to? Mboten apa-apa. Ameng kepleset to. Ha iya. Bareng niku dianu sira kula dies gletak candha sira waso werna-werangan. Heeh. Sing terakhir mbangane kula ora iso ngantem, ngantem sapa wae sing ketok, klebu sampean. Oh. Cit. Nun. Kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to? Lah pripun ditokke apa? Ya ditokke. Citraksi, citrakso. Coba citrakso kon metu. Citrakso. Kulut. Kulopama. Rumah aku kembar kok bedane aduh banget lho. Sing siji cenanangan kaya maling, sing siji halus ning suarane kaya wong arep mudar. Cit, citrakso. Kulo paman. Maju ora. Nek kulo maju sing kiper sapa? Halus ning marai lara ya. Maju perang. Mboten paman. Lar nendi? Ajeng teng Indomaret. Ngopo? Tumbas Pampers. Sing siji seneng gelut, sing siji meng blonjo. Rumahku Kurawa kok ora ana sing kurup babar blas. Dunun. Maju ora le. Maju wis ora ana gunane wae. Nek kowe ora maju, swatama ora bakal wani methuk karo patih senggone. Coba Kakang Dra tak pethukke, gelem ora tak boyongne negara Ngastina ora gelem aku dhewe sing arep ngrudo paripeksa. Ino panalingan lo macaring ratri linang gak jangkani lo kabisanan ong aneng perang proto yudo ong Kakang Durna piye di iki wis tekan pepuntoning tekadku. Tekadmu piye, Dek Pate? Kakang Durna kersa tak boyong ning Ngastina apa ora? Oh, aku ora wis sombong bola-bali to.
Yen aku kowe duwe karep, aku duwe sedya, aku duwe pepinginan, aku duwe gegayuhan. Mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya, Di. Aku tak nuruti gegayuhanku dhisik. Sapa ngerti sinambi nanting ketrimaning urip, aku bisa kelakon nuruti apa kang dadi gegayuhanku, Dek Pate. Neng ngono Kakang Durna wangkal. Aku ora kok wangkal, ming aku njaluk wektu, aja dipaksa to, aja mbok paksa kamardikaning Begawan Durna. Aja mbok bondo kamardikanku, Dek Pate. Wis ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngastina. Iki tak anggap Kakang Durna merengkang saka pernatan Ngastina. Mula wajib tak cekel. Loh. Wani nyekel Begawan Durna. Mesine wae ngono. Nek pancen iso cekelen, ayo. Nek pancen pantes ngono iki wong dodeng pantes ngono iki wong digdaya. Cekelen Begawan Durna. Aku ora bakal selak. Oh, lakon tak uleng-uleng dening aku tak yo. Ayo. Wong tuwa lho, Di. Aja tak syukur-syukurke kaya ngene iki, aja tak usek-useke kaya ngene iki. Aku ki pendhita ning Sukalima, disembah para cantrik makara mangyu jejanggan. Lah kok dadi aku tok gawe kaya ngene iki karepmu piye? Ming arek kowe manut apa ora? Ora manut aja kelakon dosa. Tak gawe wirang ning arepe cantrik-cantrikmu. Wah, Sengkuni, Sengkuni kowe njaluk dikapokke, Sengkuni. Pripun, Mas? Edan, Ran. Durna nek wis gelem mate kaji ya medeni tenan, Durna. Lah nggih, nek pendhitaning Kurawa nek pendhitaning negari Ngastina, Durna panjenengan kula caosi mriksa. Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu, kebatinan mboten gadah ngelmu. Babakan lan pimping panggrahita mboten. Ning nika kebak ngelmu guna kasantikan, ngelmu tosing balung kuleting kulit. Mula ora aneh nek Begawan Durna niku dadi guruning wong perang. Mergo digdaya tenan ngelmune aji-ajine ya akeh tenan. Nek sampeyan ajeng wani ya. Lha nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cibul gaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan boten ajeng iso ngungkuli kadigdayaning Begawan Durna terus sampike mundur mawon mengke matur dandang dengan dikake kontul-kontul jaturke dandang. Bang. Jaring ratri linenggak cangkaniro kapisanan ong ong aneng perang Bratayuda ong
Rama gandeng sampun padhang lelampahan pertapan ing Soko Lima kebareng Mbah Barono ingkang sejati dhateng putra Punaswatama menggah menapa to gegayuhanipun paduka Kanjeng Rama. Satama wonten dawuh. Kepeksane bapak ora iso bloko karo kowe ya, Ngger. Mung tak jaluk pamujimu wae. Kowe tansah ndedonga apa kang dadi kekarepane bapakmu iki bisa kasembadan. Menapa dados pikajenganipun Kanjeng Rama ora ala kok, Ngger, ora ala. Ning becik. Iya. Lah, saiki ngene Satama. Kowe tunggu pertapan Soko Lima ya cah bagus. Nggih. Lajeng paduka Kanjeng Rama badhe tindak dateng pundi? Aku arep netepi Dharma, nglakoni tapa Brata Semedi malah dining njumbuhake lawan gegayuhanku. Mengko yen to gegayuhanku iki bisa kelakon, kowe mesti bakal melu mukti. Kowe Nyakrawati kowe melu seneng kok, Ger. Nah itu lho pengaten. Ora mung jumurung kersa paduka Kanjeng Rama. Sembah kula ing ngendhelaken jengkar paduka Kanjeng Rama. Satama pamujimu ya cah bagus. Lho iki ngislaken dawuh. Aku tak manjing alas. Aku tak manjing teleng ing wana ingkang sepi, ingkang ora ana wong kemliwer supaya bisa napakake kasutapanku bisa kejongko sarta kegayo apa kadadi kegayuanku. Lho iki sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Rama. Iya iya Satama iya.
Beriwang Condro kata wengan sumo ing jas katuritan lemot kapyataning kroji ramrmendri yo ma nawom kakungeng kakungeng wang wiseso ku selikor dino batu-batu joro moyo wonten timbalane ngadawu ibu bedari sartane ngabe poro bedkasaan baju barat yang mapan ning kayu mangan dandang mangure lo not not naliko semono kanan kayu mangan katon jenjem ayem orang lo sambi kalau popo nanging bareng sawetara wektu dina iki lha kok kahanane ora kaya adat sabene. Akeh para bergasaan jem setan ingkang padha nandhang pesambat. Merga kahanan panas ingkang benek lan adat ingkang wis jaramaya iki saka dayane ngapa, Nger? Nyuwun pangapunten. Monggo saking paniti priksanipun ingkang abdipun jaramaya. Mboten wonten lemah sangar kayu aing. Ing mapan wonten ing Wanakrendayana ing ngantosaken sangganing para berkasaan sami numpang buyang numbuk bentus solah bawanipun ugi mboten wonten satunggiling satra ingkang wantun asak langing Wanakrendayana ingkang satemah karya gara gandaning kayiwangan dandang mangore ibu petari mugi andadosna ing kawuningan patobat tobat nanging lamun to diujarake iki mengko suwe ning suwe mesti bakal gawe geger kanan dandang mangure. Mula luwe prayoga Jaramaya, dina semengko men ibu bakal niti priksa apa to sababe dene kanane lha kok dadi kaya mengkene. Mula enten ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kanan wong Nagrandayana ya ing kayangan dandang mangure iki. Ana apa lha kok dadi ana gara-gara ing gawe geger sangkaning para berkasaan iki Jaramaya. Tan samar pamoring sukma sinuk maya winah ya ing asepi ong sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ong sigra mangsa semedi sang Pandya Betari Durga nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata Tridasa Wataknawa. Nadan mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa Sang Pandya Betari Durga. Mila awas paningale lantip panggraitane. Dupipana apa ing dadi gara-garaning kayiwangan dandang mangure. Sigra manabda sang permoni wau tumanduk dhateng Sangya para wadyabala berkasaan mangkana pangudas maraning driya. Batobat-obat ora pati nduga mana. Jaramaya wonten dawuh kayangan dandang mangore tunggunen ana sewijining titah pujangkara ingkang mangsah semedi ana ing telenging Wanakrendaya tak prepekane wigatine apa ya Jaramaya nggih ngestaken dawuh Pandya Betari
kembang bareng ulun kapurpore sang merbeng ngerat sahana ninggang meringkan nang cintase Bungo kang sawegung Mastu Pranama Sidem Awigna Mastu silat menimbang jagat karana silat tondo kawisesaning disana sono sinawu nglawuh pestemasis tantun lambaing budha jinantur tutur katela tulat-tulat milap teng paradya winursita upama pramiskara karo dyatu ing jaman purwa dina ditaming laut pamanggut kapasrane nggo kita tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebian dumadining wayang purwo purwakaning kundoli narik runtuting boso dumeng kuno ngemusu roso yen kinaras saya karaos mulat cari rohang roso wani purking diri roso mongsong rumangsani nirjal mo milu koco jarwe wujudan aku caing cari turwo beciwus gemler ikus jatin hamriksani pagelaran ringgit purwo suryo condron darung mengkartiko pinuruk bongkut rating kawoso jari ratri hangi diri bawono perwek tekeng duk sino gilir gemanti teman dati petangan ing dino sasi warsi windu kang sarto abad petukulan kang kartu mangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga brun konom yang brun daya dadya branaan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat munggu ing jagat pitan duk mungup-mungup munggu ing hangrane wukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang bang arko katun sana belak kanan kiring abang ismu jener kabar bawah senari sang iwang basonto tanam tuh katun hijau oroyo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuin gunung kirim belan gendahan kasir yang prabhan jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku pomego tan watawis dangusul aing kawo dasih din luar sangu poyo buku garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiling rojo kayane samane ana pirembagan somoro wangi sanggi wangar kosoyo dangu soyo inggil katu senarip jagat pun katon melok dengan kebelan papat noruk idul witan kulon senarip jagat kang samuruk biut biutu rebut tejo rebut kekuung parantri datan ke madani kekuming rojo ing astino yang gajah koyo, yang liman benawi, yang kuru janggolo abang lo kenaruh pambukannya kondo, sarat rimanggi kulono negoro ngastin otomat disangking puluh-puluh bebanjaran sing asapan tuh ya benawi tinampi ombak samudra bidang langut kang tanpa pagut
pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakwe ing bisik sama ngerping jurang corong kinepung gua sirung kinario susu ing peksi awet miang sarang burung kawantur kita sisir antre jembar kepeganing pasir gemelaring garis pinggir panon tuhan ngerbuyung ruyo-ruyo karangkitri ruyo-ruyo ngelopo peraton dobi misubur pasiten mawur satengah tinandur tangkar temangkara kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangarangsang langit linggak-linggok lampahing toyo ingin mijil saking sendang-sendang pening tirtani ilini pinoro poro pelayani tinami waduk benendung-bendung kinaryo hangini sawah miang patah galaning noro kismo awagal panguleng tetanen bebas santan ono bengi sanceng kangkang solo sadil tinanduran tamtru kang murakapitan yo badar sirah gelaring basa binan yayah rukmi sehari kang pinangku pertiwi patekalan nunggu pulau wijeng nganger buing kegodongane hambiat poi nganti kaya manglung-manglung ngawit bitane polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadetan kujiwo, cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya pita iwan sangsa ngerboko lamun siang aglaring pangonan lamun mansi serap surya sambil mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang lapet tepi saking tindak turun jonyo cuti samnya sayak saya kokapnya karya luring nuso bongso itu negari ngastino wono gungi banging gunung hanggung rinek somreh lestari rum tumurun terah kemerah sadio dadar guru ganing lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jamnya sambut-sambut yang sesanggeman sepen saking tindak sangso sinang soyo tebih ing wodo winodo anane among samat sinamatan doyo dinayan sawi ciwi-ciwi semapan jatuh yang jijiban ingin pinijin temah wujud manung galing cipto rasa karso hamba barakaryo ingin binasa kini galing ngasih oleh kusmo oleh ingin cip marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gede beri padang jagad tidur kukusi turto aduh kuncarane turto kasusreng monco projo lah singun tuwaw ngasih tau wisara ini ngadil projo ngasih nomor anggro capo doso namaning sanoto doso raning sepuluh nama was mestani jejuluk sanoto prabu duryudono ya prabu suyudono ya sanoto prabu joko pitono ya joyo pitono ya ngendari suto ya sang tri pamangsah ya kurowendro ya sang kurupati ya sanoto prabu gondoryo harus saja kena lenggamat dan yang dampar orang montro-montro sifatiku bodoro yaya sanggiwang batoro kuwiro diwan yang kesugihan yang kejawantah binayang bayang sanggian yang hapsoro hapsari saking kaswargan kebanggeng kempasi banim purwadyo bolo iwah poro kamulo menghampir melebar yaya samudro datan potepi miwat datan kantun sanggian yang kuranung-anung tetungling projeng astino ingin sampun kemarin ngerpepeh pindo soto metarangan suku janggut teman dodo mabukuh susi lastowo menikoto karena risang lindyo mantri muka pasang yang projo ada talamin paloso jenar rekyono pati haryo sengguni yo haryo suman yo trigandal pati nadan sampun keladuk yuswo paradini pinarjo ngasto badal wakling sang oto rono wasis nginyom ranoto toto rakiting negari ngastino sang rakyono pati hari sengguni mengkeraken nujum paran poro poro jeng ngastino pandita ing soko limo ya ing soko ponco peparap dah nyewang duruno ya sang begawan duruno ya sang kumbo yono pandito buntas kawri siti paninga itu sabarang pangan dikali dadi turto kasunungan kasekten linangkung bebasan dinata mendat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utung milo datal mokalamu dados guruning sang dioporo soto kurowo sang doa pebegawan tuno menggerakkan senopati gegeduk tetanggulan yang kewuh projo yang astino nalin dulu yang anggo ya yang awonggo sangat dipati Basu Karno ya Basu Seno ya Suryat Mojo ya Surya Putra ya Sang Bisman Toko
Nalendra Kasem kan kasekten linangkung Sekti Kalintang jayaning merak. Mila dadal mangkalampun Sri Nugroho kabriwado menika dados Senopati negari Ngastina. Pamungkasing pasiban kadang nata satrang tirta tinaraden Haryo Kartomarmo. Bingbing kandher blabar. Sanggar ingkang samya gantung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan kosolo labet kadang moro sebo ing alun-alun habutat gendero entek unggul-unggul kekiter hangen danu yayahi montoing mongso labu payung megar pujut jamur barat ing mongso rendeng tunggah ing rangap yo jati ngarangi mongso tiga para dining manggil katingal tidem jinem madyaning pasiwakan kamper bawan wingit wimbaning sangoto gegodong antara ngobah sambil rodol tanu mampah ingin kapan sombong suara ning pandi gendik geblak keromasan tasik keparangan ambut karti suang suang bating jarang gelang bating jarang gelang imbalkan diri mandi rogo bayan peksinggo ing monyeng pacak suci norasaru malasari seneng jeneng pasiwakan gojabo Titi Laksono Sanoto arsa medhar pangandikan binarung swaraning bendi munya mangungkung miwah mriyem pusaka ing Ngastina Kanjeng Kinaruh Pratandha Gresik Sanoto arsa medhar pangandikan Dajaka mangruwi jeneng pangandika Sanoto ing Ngastina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Long rambyang nengkang sasongko pumenyar Thank you.
Sritenon ning pase baka maneka warna pitengodyana nyang panjra sarwarupma manik noro narawata Prabanyo kang su merat kenyaring teco leliwa sisiring tadit oh wimbo kekanda amre maruto maruto saparan mangambar ungas ung langlang kati nengkang awan
sapa sapa Nikeng Astina Samantara Tegeng Tegal Kurunaryo Iwo Kresno Laku Sireng Prasuramo Miangkan Wacanaka Dulur Narada Kapangya Tegal Wiluri Melu Karya Sang Bupati Sang Bupati Semono mati luwe ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro paman Haryo Sengguni ayo ndadekake kagiyat pekliro si paman maniro biji wenten ngajengan maniro paman Patih Prasa Jenar kawula onokno ninggih ngger anak prabu sakalangkung gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun maduka anak prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah imbanipun kadiron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda paduka anak prabu miji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggir kawula nok-nok nggih paman Haryo Sengguni nggih Kadi para nagresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngestina mula diake matur marang manira samendhang aja ngandel ing karempit paman Plasa Jenar menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngunci wani para kawula sami sayek seka kapiyakar lungguhing nusa bangsa tuwe negari Ngestina medhaipun ora diperjurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok dadosaken suka marawata sutra sing manah boten langkung pagarane ingkang utama tindakna selawase lan prayoga noh anggone ngadhep karsane maniro paman Patih Plasa Jenar kawula nun ngger anak prabu namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sanda pepodo paduka anak prabu Ngestina kula tampi dawuh sami-sami mugi prayoga noh anggone bulenggah madaning datulya negari Ngestina paman Plasa Jenar kawula nun ngestaken dawuh paduka anak prabu Ngestina Bawa Durna Bapa ing Sawa Lima Katuran Karaharjan rawuh jeng ngandika Bapa Durna Bapa Penembahan Durna ing Sawa Lima Bapa Penembahan Oh astaka swala sila berdoba swal gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela Lono ninggih nggir tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sawa Lima mangya widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna
Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngastina Ngger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecana anggen jenengan iki kula nggah bapa menembantuna. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing suka 5 dinten sak mangke menika wonten ing sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina. Miwah Kakang Prabu Karna ing awangga prayogakno anggere belenggah wonten negari Ngastina kok Prabu Karna. Kawula nuwun nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing Raka ing awangga namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa maduka Yayi Prabu. Kula tampi karya bombong raos ing manah kok Prabu. Mugi kaprayogaken anggere belenggah kawula nuwun ngestaken dapat duka Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno gedhe ngadeng ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarmo. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung kepareng kula aturaken sembah sumangga ing pabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wis ta tampa si adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestu pun Kakang wratakno mringkat daning sun para sata Kurawa Dimas Kartomarmo. Menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu Semban kula. Sartani tatanan kang padha gandung sipo jeneng Manirana diambabarake wigatining pasiwakan. Menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat. Wangsul dhateng ngersanipun Paman Harya Sengkuni Bapa Durna duwin Kakang Prabu Karna ing awangga. Waleh-waleh menapa? Dinten sak mangke apan sanes dinten ingkang putra ngawontenaken pasewakan. Ewadene samangke kula wantun ngrawuhaken sangganing para sepuh madyaning Datulaya. Mila saderengipun kula ambabaraken wigatosipun menapa to sababipun dene Duryudana ngawonten pasewakan ingkang bene kalan adat ingkang sampun. Mboten lega raos ing manahipun ingkang putra menawi dereng wonten miyosing pangandika paduka para sepuh kebareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina. Anggen kula santun hambayangi dhateng rawuh jengandika sami paman kuwasa jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang paman menika gesang ngiyup dhateng pepodo paduka anak Prabu. Mila nadyan to sampun ngantos paduka nggadahi raos kodeng ing penggalih sampun malih ing katimbalan wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan tartemtu namung estu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Malah rumaos gumun manahipun ingkang bapa wonten wigatos menapa dene paduka nglempahaken para sepuh madyaning Datulaya. Nggir menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing suka lima nggir kepareng kula cumadong dawuh menggah menapa ta sababipun dening paduka hamboyongi dhateng sowanipun ingkang bapa ing suka lima. Tertentu kula nedya daya-daya ngangeraken jangga nelingaken Karna midhangetaken sabda pangandika paduka menggawi gatosipun pasewakan dinten sak mangke. Menawi wonten boten repoting penggalih boten kitang sekedhik atur kula ing mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Monggo nggir kula aturi paring dawuh ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga hanilingaken karnanipun ingkang bapa ing saka lima nggir Yayi. Semanten ugi ingkang raka nyawangga daya-daya ngawuningani wigatos ing pasewakan tumunten hamba barana ingkang kathah ingkang raka nyawangga nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Duryudana. Anjrah ingkang puswitorum kasiling samirana mriku sekar
gadung oh ngas gandanyo Mabeh raras ernaning dio Dario. Wonten dawuh nggir. Bawa duno. Wonten timbalan nggir. Boten kadosaken gedhagan menika. Malah manah kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Leripun paduka paring dawuh mekaten, suraosipun kados pundi nggir? Digang dinten kepengker, kula menika nampi nawala sedahan. Boten sare saking kadang-kadang kula para Pandhawa mliginipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Dimas Werkudara. Tuwin kadang kula Yaya Rimbi ing nalika semanten atur nawala dhateng putra ing Ngastina bilih boten dangu malih kula supados sowan dhateng negaring Amarta mliginipun dhateng negaring Pringgandani. Mugi dados ing kawuningan bilih kadang kula ing Jodipati pun Yayi